Eva. Tem. Anu boe jak joget. Iya, heeh. Monggo Bude Bude. Bude wayahe bayar Bude. Janjane kowe ning endi? Joget, Bun. Ayo, ayo. Iya. Babas napa, Mas? Heeh. Pupuse nelongso. Oke. Ayo, ya. Janjane kowe ning endi? Gelakatmu sajakmu mriyani. Atiku saderenge pupuse nelongso ya, mriko Bos Paidi. Asik kowe. Nalikane dek kowe ninggalke aku brebet milih rasane jantungku pengen mangan rasane wis ora doyan pengen ngombe rasane mandek nek dulu masuk jatuh
malah saya malelo tak edani malah katon ning moto janjane aku wis lilo rekutu jagat niki turun nalikane dik kowe ninggalke aku brebes milih rasane ono jantungku pengen mangan rasane wis ora doyan pengen ngombe rasane mandeg neng hulu astagfirullah malah katon ning moto Terima kasih matur sembah nuwun. Khususipun datang keluarga besar panjenengan Bapak. Berkah selalu Ibu. Coke Indonesia maju kabeh orang sampai bawah masuk deh
Wayahe Om. Ndi mau Pak Nosangu ora lho. Wayahe. Kene jangan, gak apa-apa. Brimo. Aduh. Iki urung ya, Jiro Lupatmo. Apa Mas? Iya. Heeh. Mendah boyo. Klarifikasi sih. Bablas trinsingan ya Mas. Ome, Om. Trinsingan ya? Mas tadi kita lagunya apa? Monggo Mas Gepeng yo. Rene maju. Elo gandrung angkleng. Gandrung angkleng. Iki Ume anu bablaske telingsingan karo Medi Cokek yo an telingsingan. Nah. Om Demang manut. Aduh. Ora apa-apa, bolo cokeki pengawal setia. Bayar sih telingsingan teh. Ayo Mas Harto yo. Kayak ono mikir Mas Medi. Lah iki kita tak kena mikir. Mendah. Nah. Mendah boyo ento situ rep anantiko. Mesti
Bareng Ayo, bisa ibu. tarik. Kangen hati. Kangen hati. Matur Nurun, nuwun. Mbah Demang. Mbah Demang, Dedek belum. Dedek belum. Ayo wul. Sudah kok. 2000. Yo. Wes, Amin. tek. Berkah, Ya berkah. Allah. Awake dhewe sak lagu rego seblak. Barang segala pepanggian. Betane. Kangen hati ome yo. Kene sayangku, ya Allah Mas Medi. Mbak Rizka. Kangen hati. Pirang tahun gak ketemu kok wis kangen hati. Gareng ayo gareng. Esek. Gareng stres. Waduh. Suwe lawase. Kowe lunga ora pamit aku. Pamit yo karepmu ora pamit yo karepmu. Wong ayu papu. Monggo Mbak yo. Monggo Bang Yoga. Susah. Wong kangen Mbak Rizka. Alah saestu Mas Medi. Pak RT, monggo Pak RT. Kangen yo karepmu, Ora kangen ya karepmu. Halo. Wul. Oke, Mbak Wul. Rizka. Oke. Wul. Mbak Rizka kok bocah gunung. Wul. Wis ra boleh. Bocah Wul, gunung. wul. Bocah gunung. Bocah gunung minta ki. Wul sik no. Asto Mbak Rizka. Kita sesek kok. Kok terus melas ngono? Gak sang anggo melas ngono. Ya Allah. Bocah Ojo. gunung. Ya. Lanjut. Sak Wukuh. pupuh ya. Bocah gunung. Langsung ning bocah gunung. Sak pupuh ya. Ya. Siap. Aja semalang bagus. Tresnaku iki bakal ayu. Ayo yo karepmu. Ora sayang aku bali. Tansah sumanding ana ing sisahmu. Mbak Yati monggo gentenan maju. Karo Mbak Yati ya. Ya. Nadyan aku bocah gunung. Yo ora usah dadakan yo bingung. Yen to panas
Ada suara lagi? Apa? Ayo. Apa kowe ra kelingan Matur sembah nuwun, Om Sugeng Matur suwun. sehat-sehat keluarga besar Kedaung. Asik boy. Maya. Hey. Mas Tris. Ayo. Mas Riz, matur sembah nuwun sebelah kita. Sebelahnya mantap. Mas Tres matur sembah nuwun Indominya. Keluarga besar Lenteng Agung pada rebut. Masih, Tono masih. Ayo Mas. Lenteng Agung. Kita merapat Lenteng Agung ya, Dik. Sugeng dalu Lenteng Agung, selamat malam. Halo, Pak Dik. Lagi teman dari Monggo. Halo bosku.
rak kelingan. Anjar Setiawati. Ayo kita ke sana. Dana Production. Orang bakal mundur, aku ora bakal nyanyi. Yang kurang ngerti seliramu. Aku ada tresno, aku panggonan asmara. Dana Selamat malam Indonesia. Gue mana gue? Gue belum. Sudah ya? Terima kasih. Terus Bun. Iku prasetan ning ati, kadung tresno mrene sliramu. Ra eling dino. Aduh, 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 aduh. Piye tadi? Iki lho, iki lho, iki lho, iki lho, iki lho, iki lho. Rekep tuh. Aku sama Kok baleni kok baleni? Mak Aji bosku Mas Saka, saka. Roro jenggrang lanjut. Saka, saka. Iya. Eri. Aduh. Aduh. Aku ora aku ora bakal yen nyanyi. Mas Kina, Pak Yun, Roro Ya, jenggrang. Kelora Jonggrang Pak Yun siap. Tambah lono nanging lungi Kelora Jonggrang masih. Roro jenggrang. Ayo dia puput, terus nyanyi siapa ini gantian. Mbak Tari. Tarik cak. Ora jonggrang kowe pancen yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang kula kowe dadi wani temboyongan perang iki kanggo durung rampung Tirapati kapas kanggo sedo labuh ing Wonosodono. obat-obat kowe wanita keparat ora ngerti yen banter lananging jagat aku duwe aji setiba dewasa para jonggrang manuton Iyatanku aku duwe pepono Candi Sewu sak wengi kudu dadi
sak bubuk kadung Matur Tresno sembah nuwun. buat bola troket. Mas Tresno. Mana Bu Tresno? Mana Bu Tresno? Bu Tresno. Wendri. Yo. Iki dadi wong liya. Ora apa aku iki nggonku tresno. Ayo. So. Nyatane liramu warani. Tatu ora bisa ditambani. Taman Juruk. Pak Hendri. Wakil kok. Juga kayak Hendri semua ini. Sak bubuk kadung Tresno bola troket Indonesia. Taman Juruk. Ayo Bude besare. Asik. Bu Endri. Pasukan Bos Donat. Buju Mano. Aduh. Putri. Bu Hendrik. Yo. Ning kutha Solo muda lan mudi ning taman Juruk ing pinggir Bengawan Solo muda lan mudi Asik. awan lan wengi kutha Solo nanging ojo dikajani Bos Donat. Bos Donat bergoyang kebayoran. Aduh. Oke, siap. Ning kutha Solo
iki walian sipot jan handut ati kebranan Perahu layar mas. tak seranani sun pikat pulut tebel ayo Monggo Bu Hendri. Yuk kancane bisa gembira Alian numpak perahu layar Dina minggu pariwisata Jebul sore wetenge lopo katon awe-awe prayogane becik bali wae nendeng esok-esok tumenggang nyambut gawe. Ya, ganti Pak Hendrik mau nyanyi singkong dan keju, Mas. Nyanyi sendiri.